Iya mbok, sedilekas. Sarapan saiki mengko telat aja songkanan. Saya mbok, aku saya sekolah duduk mbok. Nyapa ki bu, isu-isu wis bunga-bunga ae. Iki bapak anakmu dikandani api-api malah ngebantah. Apa tanduk kok niki dikandani api-api kok mbantah. Enggak heng apik ning tuwa. Halo wes, sampai apa doae sik isu wes nesu-nesu. Duk, iku latare kotor, rewangi rejeki. Aku saya repot, Pak. Mek dilut kok. Wes, ngomong-ngomong ae. Kowe iki budayane dolanan HP ae, delok TV mangan turu, ngono ae sambat terus. Terus lagi karep piye, Nduk? Pun mboten usah ngamuk-ngamuk, mantun niki rencana kula ajeng teng mriki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Longgo. Nggih. Niki asmane sapa ae? Kula cinta, Bu. Kula waru, Bu. Niki kanca kelase to? Nggih. Nggih. Sik tadi balane Siva. Nggih. Siva. Nggih, Mbak. Apa ambil kote? Ayo wis teko. Iya. Wis suwi. Saya tas kok. Andre. Saya anak uang paling. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu Andre. Tunggu aku Andre. Sepurane kaset Iya rapopo, napa kaset Andre? rewang ibu di pasar. Apa udah nolak ae? Masuk aku ninggalno ibu di pasar dhewe. Iku wis tugasku dadi anak. Berbakti pisan kowe, Ndrik. Iya, iku wong tua. Kowe aja selalu bantah wong tua. Kowe kudu sopan. Kowe durung iso ngkei apa-apa ndek wong tua. Sedurunge nyesel mending jaluk sepura engko ndek wong tuamu. Yo, aku wis keterlaluan nang tuaku. Iya, podo. Aku mau yang ngamuk-ngamuk deh ibuku. Yo wis kesuwen ya, Ji. Wis nginget nang kene. Ya padha-padha ayo merek tugas. Ayo. Wes Yosip, aku balik sih anu konco-konco. Oh, nggih, Bun. Suwun ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis, Pak, Bu. Teng mriki. Bapak pundi, Bu? Niki, Pak, segala anakmu. Apa anduk boleh bapak? Pak, Bu, aku njaluk sepuro. Aku sadar saiki karena aku wis wani ambek mbok lan bapak. Aku wis bantah terus. Aku selalu gawe bapak ambek mbok emosi. Olah ya nduk, besok ngomong-ngomongan karo mbokmu lan bapakmu sopan santun aja nganti padu. Nggih, Pak. Sepurane ya, Pak, Bu. Nggih. Cerita ini mengajarkan bahwa jangan sampai kesibukan kita menjadi alasan untuk mengabaikan orang tua. Mereka mungkin tidak selalu meminta perhatian kita secara langsung, tetapi waktu yang kita habiskan bersama mereka adalah suatu yang sangat berharga. Sebelum penyesalan datang, hargailah setiap momen, tunjukkanlah kasih sayang, dan hormati mereka dengan tulus. Waktu bersama orang tua tidak akan bertahan lamanya, dan itulah yang membuatnya begitu penting.